Muni ngene mau regamu piro to jare. Terus ibu jawabin. Ya aku murah waton. Waton cocok. Iki wis oleh 6.000 sanggo tuku sabun. Ayo dintake Bu. Sabda pandita ratu Oke Gusti lagi Tresnaku bakal ditawa mati Woi, lah kok isih? Urung ditekke, Pak. Mengko, oh saya isih tanduk. Masih meneh. Ayo teng 2.000 kok metu. Kancane ndak ra Sampun umah. nggih, Nggih, sampun Mbah Nuwun. Sembah nuwun Bu Prasti. Lumayan entuk Pira kowe, Mbak? 2.000. Ayo dewe-dewe. lumayan. Rezekine dewe-dewe. Ya nanggo nguyuh iki nang pom bensin. Lah iya nek ra 2.000 piye? Saiki mundak 3.000 wis. Oh, Mas. Ngono ya, piye aku kurang 1.000 berarti. Kon njaluk aku. Nggih menika sampun. Nggih, sampun menika. Napa malih Mas Lipung. Gading? Arep limbukan tangan jam piro Mas Gading? Setengah papat. Iya. Tadi ada ninggal katresnan juga. Nggih, ninggal katresnan di penutupan mungkin terus kita goro-goro melih. Mau penutupan sekarang atau 1-2 lagu lagi? Loro. Weh, kalih mboten napa-napa. Kalih. Lagune napa? Seragenan. Oke. Apa? Seragenan. Selendang sutra kuning. Lah ajeng nyawer. Oh alah. Oke siap, monggo selendang sutra kuning. Ayo Mbak Ika, maju meneh. Cimuk ya, maju cimuk. Nah, ora. Ayo Mbak Enda. Loro iki. Mbak Enda sama Mbak Ika maju lagi yuk. Siapa lagi aku? Yuk. Harap juga coba penghenti. Selendang sutra Oh,